Contohnya jine manulur kambang katara ketining panjenengan ibun genduk ini gantos genduk septi monggo apa gadik gelinding jih monggo genduk
rasa mulia. Lara.
Among ati pawit tangane lupo kenobisan yang gampang luwe gampang angel kelangkung tan kena tinumbas arato Chandra Yusinde
besar nopo ta selodang nawi lodang mbak yo kula badhe pinten to bayarane sing baku bisa mapak aku sindene nangken malam pitu saparana bata selodang nawi lodang mbak yo kula badhe jalan. Yang gambyongan kula niki mboten nate sebranan mangke riyen mas nampan lali banjeri pira-pira watenane salini pun kuwa terodi pinten to bayarane sing mbaku bisa mampang sidene matur suwun sanget dan gayeng aduh klinci tresnanku ngalor
ngalor ngidul temu gelang mongko cile saibo bunga rasa aku yen mule bakal ta pondo Masuk.
tindak nomring porosa sama aja pada titik rukun lima puniku sangat dati kangongko siji kangongko loro sulat dene kang ketelu Ramadan nindak no boso kapajakan ping limo ngibadah haji rukone Islam sam purna pepeling co katur dumateng warga gumun ring ceper mriki kanthi atur singalar sugeng pindhang tekaken sinarengan para kadang-kadang ngudi I Rama Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad iha sragelan sa yo Mas Agun jeget iki ayo bahasa bar gini bahasa bar yo tak kekiru janjero kok bahasa bar Pasur, segemerahu pasur Hei, cocor Lube sempurna Yang berjamaah Subuh Lukuran asar Sholat sanyak tinggal doang Ketindak mungkar Maghrib Lanisa jangkepe Prayogane ditambah sholat sunnah Jasa berdoa Iku perintah aku Ngeling ono Neng dunya mong sedih lah
Badar. Romo sabar, maturaken kang panuwun. Sugeng kundur ngantos wilujeng ngantos dalem orang. Monggo salah
Sariwati, wonten Gendut Septi, di wonten Mbak Yuhen Hani. Setengahipun kala rasaken monggo jenengan duren bilang kenceng napa cermo kare kantun derek. Nah. Pun monggo merdeka kemawon ingkang bagus yang menika kula lan jenengan sami tetep mangayu bagyo derek ngregengaken ugi anjang kepinggenipun gadahi hajat Bapak Aibda Pringgo anggota kepolisian Resort Madiun. Inilah kebenaran menika dinas wonten ing Babin Kamtibmas Desa Cermo Kari Madiun. Matur suwun semoga kanthi atur sugeng laras sugeng midhangetaken. Pelastari Pak Chandra garap sigra. Kali, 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 kali,
kening tawangono lintang cahayu aku ngenteni marang mega ing Kartika sontak takokno pawartani janji-janji ku eleng sumadat raya sing tias ing son nimas insun prasopo sinaksenan bumi langit tangi sing dan gayeng saestu swanteni Bapak Sukamto mboten tida-tida anggen kula nimbali minggah wonten ing sasana pepanggungan niki wau. Monggo Bu, dipun sampun Bu. Oh, paranggonane. Yen ing tawangono lintang wong ayu aku ngenteni tekamu marang mega ingkang koso nimas suntak kok ke pawartaamu monggo janji-janji janji-janji aku eling cahayu rong suara ning latri nimas ngenteni bulan dadari dek sawono janjiku disekseni mega kang arti kairing rasa tresna asih monggo yen ning tawangono lintang cahayu ngono tangis ngati dangdutke rondo kempling to sinarung suarane ngatri rondo kempling ayo badhe tindak pundi oh,
badhe pindah. Ampun kelemah sampean, ampun kuciwa, kula ronda anyaran ditinggal lunga. Topel tangan nangkelemah, ajar ronda kanggoku ora pate penting. Bapak Sukamto, wah jan.